Oke lur, tok tuduhaken maning lur, kayu waru. Tangane gede-gede. Ukiranane apik. Plisturane meling-meling, kinclong-kinclong, bonus bantal. Kayu waru ya lur iki lur. Regane ora salarang-larang karo rika lah. Regane 1.700.000, wis tekan alamat. Langsung disujukaken ora sangel-angel. Barang jos banget ge. Kinyis-kinyis. Kayune kandel. Cus bae langsung order ya lur. Wis ora mikiri ongkir-ongkiran, tak jujugaken tekan alamat. Regane 1.700.000 bae, ora salarang-larang. Bisa langsung WA, pembayarannya COD. Dijujugaken tekan alamat sisan, tekan ngarep omah apa tekan jero sisan ya ora apa-apa. Sudut blok Bagong kayu waru.